malih saking panjenenganipun Pak Parju nyuwun lagu pepiling malih. Menika iya wonten duitipun. Menika mangke dipun aturaken kagem para warga masyarakat ing ngrangkah petung niki. Nggih. Napa niki pepiling? Nggih, pepiling rumiyin. Bisa. Monggo. Tur iki wong caket karo TPA. TPA ya. Taman Pendidikan Al-Qur'an ngandhap niku. Diaturke pepiling Mbak Elisa. Ngangge bawa napa langsung? Ngangge bawa. Rukun Islam kelima aku mau mas gelar untuk anggung ya. Gimana? Neng kono, wah kene iki nggon rame-rame kene iki. Ojo boleh sing ngene. Apa goreng apa? Kayak kesenian minak koncer. Apa itu minak koncer? Minak koncer itu pokoknya ya kesenian reko-rekane sedulur-sedulur kula. Sing biyen sampean ikut mayang di sana loh, di Pucung itu loh. Ya. Yang pakai itu kan kayak koncer-koncer itu loh. Ya. Sekarang baru booming di Kecamatan Pakis. Di sini pada suka. Iya, pada suka. Koncer. Oh, minak koncer. Itu ada kisah kerahyatannya juga. Ada, tapi lucu-lucu, tentang lucu-lucu. Iya. Orang tahu, besok aku tak lihat. Pak Jumbo juga bisa jadi itu. Jadi minak konser? Iya. Oh, kulino, panglimane. Oh. Sesuk nek mayang mbok nganggo kuwi. Aku tak batin. Viral. Wis tak batin mesti gua aku lakon nganggo minak konser. Tak batin kok tenan. Viral dalam menak konser. Dekno mring perasa Mbak Elisa, malam ini juga dipancarkan lumantar YouTube 2 channel. Napa? Satu Ki Jumbo channel dan Tut Andri channel. Oh iya, Ki Jumbo channel sama Tut Andri sama Lintang Studio enggak ya? Hah? Apa? Malek Ngawi official. Oh iya. Ya, wis saya akeh saya kuncoro. Apa-apa? Kuncoro ngremboko. Wah, kuncoro. Aja padha ditinggalake rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Pak Jumbo kok saiki iki milih ngangge wayang golek. Pripun? Kok sekarang pakai wayang golek? Iya, ini ternyata kemarin itu saya itu gogok karo ibune, dipoto karo temen. Ini makne Dani ini dipoto ya kayak gini. Ini oh ini maknya Dani itu kayak gini. Oh jadi ini ibu. Iya. Oh iya miniatur. Saya. Oh iya. Kok ganteng. Apa? Enggak ganteng golek. Enggak salah ngomong. Salah ngomong. Ramadan nindakno poso. Aku ngerti. Kenapa kok ndak wayang golek? Soalnya nek pas laris